Halo investor lan pedagang sing dikasihi. Layanan informasi lan analitis ing Tutul Guru Markets. Ayo miwiti karo data ringkesan perusahaan. Yen sampeyan kasengsem, sampeyan bisa ngaso video. Sampeyan bisa ndeleng saben parameter perusahaan kanthi rinci. Saiki kita bakal nganalisa indikator kinerja saiki perusahaan. Rocket Lab USA, Insticker, RLB. Review iki adhedhasar informasi ing 22 Juni 2025. Déning klasifikasi Guru Markets perusahaan Rocket Lab Corp kalebu subkategori. SPACE 15 perusahaan njupuk bagian ing comparison. Deleng pancasan digawe ing mburi video. Skor sakap kanggo perusahaan ing pitakonan, minus 8,5 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori minus 4,2 terms. Yen sampeyan katon banget wiyar, ing kabeh kita pasar saham minangka kabeh. Wigati dimangerteni menawa skor rata-rata kanggo kabeh pasar saham minangka 1,8. Marang minus 8,5 terms Rocket Lab Corp. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Rocket Lab USA, Inc. lan saham subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Rocket Lab Corp nuduhake owah-owahan 592,2%. Marang owah-owahan rega ing subkategori 296,2%. Kapitalisasi pasar perusahaan Rocket Lab Corp regane $13,87 miliar. Lan kapitalisasi pasar subkategori punika $32 miliar. Regane buku perusahaan kira-kira $0,41 miliar. Kapitalisasi buku subkategori punika $4 miliar. Sawise bandingake saham bursa saham lan kapitalisasi neraca, kita bakal weruh ing ngisor iki. Nuduhake Rocket Lab Corp ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar, yaiku 43,522%. Regane buku 9,859%. Evaluasi pangsa pasar perusahaan lan nilai buku ing subkategori, ala minus 1 poin. Perusahaan sing diteliti duwe tanggung jawab finansial $47,3 miliar. Utang kanggo rasio nilai buku punika 114% saka usaha. Asil saka utang perusahaan, ala minus 1 titik. Rasio nilai pasar perusahaan kanggo pangentukan yaiku 0. Kanthi rata-rata ing subkategori 0. Evaluasi nilai pasar saham kanggo rasio untung dibandingake karo perusahaan ing subkategori, ala banget, minus 2 poin. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi minus $207 mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Evaluasi indikator keuntungan masa depan sing digambarake dibandingake karo perusahaan ing subkategori, ala minus 1 poin. Nilai perusahaan kanggo rasio revenue punika 29,7. Rata-rata ing subkategori yaiku 5,4. Evaluasi rega pasar kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, ala minus 1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $470 mayuta-yuta. Revenue maju kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Taksiran indikator dodolan mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, ala minus 1 titik. Marginality punika minus 44,3%, karo rata-rata ing subkategori minus 19,4%. Evaluasi bati dodolan dibandingake karo indikator ing subkategori, pasable, minus 0,5 poin. Saham perusahaan ing syarat-syarat nomor personel dening subkategori punika 9,785%.
sing 345% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai organisasi punika $6.601.000. Lan ing subkategori ana $1.484.000. Evaluasi ibu kutha pasar perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori Passable 0 poin. Bati perusahaan saben pegawai minus $98,300. Rata-rata ing subkategori minus $52,900. Evaluasi bati saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori Tolet minus 0,5 poin. Revenue organisasi saben karyawan individu $222.000. Ing subkategori $273.000. Sales saben rating pegawai dibandingake tokoh subkategori Passable minus 0,5 terms. Volume transaksi singkat cocok kanggo 12,6%, karo rata-rata kanggo subkategori 10,2%. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 64% kanggo perusahaan Rocket Lab USA, Inc. Dene ing subkategori tataran resi 14 55%. Rega saham perusahaan saiki udakara $30.03. Perkiraan rega konsensus kanggo enggo bareng perusahaan iku kira-kira $29.08. Ayo menyang meja pesenan, sing kasedya kanggo kabeh wong. Link kasebut ana ing komentar sing disemat. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan sadurunge digawe ing mangsa diwenehi dening informasi, evaluasi lan sistem referensi Guru Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka link ing komentar pinned. Minangka asil saka rega saham Rocket Lab Corp. Sistem bantuan Guru Markets kaputusan wis digawe. Buka perdagangan kanggo didol kanthi rega $30.04 saben saham. Pesenan buka amarga perusahaan duweni rating sing cukup murah. Pambiji organisasi ditindakake kanthi nggunakake model penilaian indeks AKIM. Jupuk kauntungan disetel ing 14,57. Mandeg mundut disetel ing 45,51. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut, banjur kesepakatan bakal ditutup kanthi mandiri adhedhasar asil dagang ijol-ijolan tanggal 22 Juli 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal iki. Ticker MO iku pesenan tuku utama. Video saka menehi hasil utama wis diterbitake ing saluran. Nalika nutup pesenan apa wae sing utama utawa ngimbangi. Pesenan liyane ditutup ing rega final. Matur nuwun kanggo nonton video iki lan gunakake sistem informasi Guru Markets.